ora ana gunane nggonku labuh labet karo ndara-ndaraku Pandhawa. Ing ngasih arep njaluk tulung nyirih pusaka tulung ora diparingake. Walah Petruk. Boleh sial teman-teman Petruk. Kalau nyirih pusaka ya cabar gumun banget. Jan wis ra ngerti kebenciane ana kawantenan ndara-ndaraku Pandhawa. Petruk mandhek ora gelem mandhek ati-ati. Suket kuku pancana kok jebul temu aduh mlayu wae. Bocah Petruk kantong bolong. Den tututi Raden Werkudara. Ing ngono rupaos ajrih marang Raden Werkudara. Satemah bola Petruk kantong bolong lundung jurang. Ngendi menungsane Petruk iki mau tak oyak weden nyemplung jurang ayake wae modal kecemplung jurang Petruk mati ning pusakane bisa ngene wae mengko babakan pusaka gampang sing pokok pun Kakang karo Siadis ya toto-toto ayo Werkudara ndereke pun Kakang lumat ana pranto Ndrawati ya ndereke jurang sekono jerone kaya bundas-bundas awakku. Kok iki pusaka ndo nututi aku Petruk aku melu kowe. Petruk aku melu kowe Petruk. Aku melu kowe Petruk. Wis to Petruk. Aku gawanen ana Katon Ndrawati. Pinaka salkan sawana nggonmu daud karo Purantawati. Wah iki cocok iki. Wis teko lakon rabi gitu aku. Wis meneh tupane rabi-rabi aku iki. 44 tahun. Payu-payu iki kok calon rabi karo Purantawati yo. Lah ning kok lakon maneh kok biblak-biblak kaya ngene iki. Aku tak manggon awak. Kono sak jun sak jaban daging. Sikro mangrakiting awang sasongko macarana jagat yo kang kinarya momong konong salabeting jurang Petruk kantong bulu bisa gawe gegering angan Suralaya Kosapa ing wonten mangro sang hyang kanika putra Rumeng ndaya kakawijil wah mlekencong Warudaya lodya Petruk kita ora apa
Dewan Nunta Prangkaya sang sayan Dewa pinangka sekaring bawana wah blekencong marudaya lauturya ulun kang prepeke marang kita Petra iki kok kaya wong oteko iki apa ya dipel-ipel kok nganggo sayangan cara dewa kita durung mangerti marang ulun dereng ulun kuwi dewa saka kayangan sigra pangudal-udal sutu wangsul oh saking kayangan tengah Tegal bakul sepul ora sigra pangudal-udal sutu wangsul ulun Sang Hyang Kaneka Putra ya ulun Sang Hyang Trada ulun dadi pepatihe Adi Guru Patih Suralaya lha iya arek ngono lha kok panjenengan mentoke kaliyan kula kita nang sajroning jurang kang jero kaya ngene iki nanti gawe geger kaya nang Suralaya badhe ulun didhawuhi marang Adi Guru supaya mrebet marang kita lan ulun dipercaya marang Adi Guru supaya mbantu kita darbi sedya punapi. Punapi niku napa ya? Wah. Kita mboyang ngerti babagongane gedhe apa? Kagum. Kok ngaji kula. Cah nek goblok. Babagongane dewa kuwi rasaning dewa. Oh. Ulun yaku kita kuwi kowe. Punapi kuwi apa? Oh, kita dadi sedya punapi. Oh, larangan. Kula gadah sedya badhe palakrama kalian Putri Ndrawati Kurantawati nggih Wisnuwati. Inggih kangge srana nggih menika pusaka telu saniki sampun ten namak kula niki. Limasada song-song Tunggonaga tubak kula punan. Oh wis ana tangan kita nggih kebutuhan namak kula niki. Nanging kita anggone bakal ngamarasi Purantawati aja wujud Petra. Mengko ndak Purantawati banjur kagol atine. Ah, mosok. Kagol pripun namanya? Kula niku pun tau ketemu Purantawati, sampun cetha aturipun. Purantawati ngersake pusaka telu wonten tangan kula. Iya nanging nganggo samudana aja nganti para pendha mangerti yen to Petra mlebu taman kita ulun dandani. Dandani. Iya. Apa sedandane to? Kula pun rusak banget iku. Lah kan. Ulun dandani iki kita ulun dandani wujud dadi satriya bagus. Oh, larangan. Terus mengko kita ulun mari kemanden ana ngepek-epek kita nanging kemanden kuwi aja kanggo sembarangan. Pinggung grayang sapa wae mesti bakal lumpuh. Gedhe-gedhe tekaning pati. Waduh. Nggih napa? Iya. Wah, ingat lakon tanggung grayang bakul bakso. Aja. Duwe bau bakso kok piye gitu iki? Ora enten maju kene ulun dandani. Dewa Nuntuna Prangkaya sang sayan pinangka sekaring bawana. Kita wujud Satria Bagus lan ulun maringi pusaka asma Kuda Jayeng Minarsa.
Buddha Jaya Winasaya. Nggih. Ning anggo kita omong kok goyah kaya ngono kuwi. Lah pripun? Tirunen Bendara Mahmeni. Dadi jumbuh karo uda wedanane kan. Menapa mekaten monggo. Nah, bagus. Ini tangan kita ulun maringi. Kemanten. Nah, wis iki kemanten sing bebayani ya. Mekaten ulun. Lan kita tonton njujug tangan kaputren Katon Durwati. Wurantawati ya Wisnuwati mengko to pinangkane apa sing dadi pamurtane. Nggih, ngestokaken dawuh ulun. Keparang kula badhe nyuwun pamit. Badhe lumat wonten Kraton Durwati, jujug wonten Taman Keputren. Minangkani pamurtanipun pun Wurantawati. Makae bocah cilik kita kala bujuk ana Kraton Durwati. Ulun paring pangestu marang kita apa sing kita sedaya bakal kelakon. Menika wonten santri kemanjing wonten nami. Bocah wonten jalu ana satriya bagus manjing nang tanah. Angge dihentikan. Maka kula derengake ngono. Satriya kok bagus kaya iya. Pun dadi ngendikan manggeto satriya ingkang ngendiki omong. Kula ngaturaken pambagyo. Iya nomo pamujimu kae. Kaya ora ana lanang sawiji apa. Sopi kula pinanggih sewu. Paduka sinten ingkang dados kekasihipun Raden menawa takon karo aku. Jenengku apa? Kudur Praneso kuwi rombongan jatilan Kudu Jayeng Winarsa Maku Raden Kudu Jayeng Winarsa ya kowe Wurantawati inggih kula pun Wurantawati menapa kersa padha nglamar marang kowe wong ayu kula menika badhe nderek swita dhateng sok sinten kemawon nanging saged minangkani panyuwunan kula nggih menika pusaka 3 jamu salimasa dosa sung tunggul tumbas kala menang lah kok nganggo pusaka 3 kuwi artine apa werdinipun
pusaka jamu sing maksud ing nglodhiraken menika suci lairan badosipun saged nyerot tundur mateng para kawula saknegari. Senajan to menika namung tiyang pidak bedaran nanging jujur. Boten sok seneng cidro ateges menika suci lairan badosipun. Iya. Lajeng pusaka ingkang winastan songsong tunggul naga badhe saged dados songsongipun para kawula. Tumbak rolang menika dipun katiyaken badhe dados kacatanipun para kawula sanegari. Mekaten Raden, yen aku seminangane wis dadi pamutamu. Kula dhiraken saklaminanipun gesang wonten Rasapada. Larang aku sing iso minangkane pamutamu wong ayu. Pundi pusanganipun Raden Aja Jumelang pusaka wis ana ing tanganku. Jamu Lima Sada metu. Iki wae dudu Jamu Lima Sada. Inggih menika Raden Larangun. Songsong tunggul naga metu. Ini metu nganggo swara mader. Ya ora? Iya, larang. Ingkang setunggal pundi? Tumbak rolang metu. Sorry apa kok? Duh Raden, panjenengan ingkang nglodhiraken saklaminipun pisan. Yakin lahir batin tresno karo aku lahir batos Raden larang ngono umpama aku dadi ala rupane kepiye wong ayu wis ngajeng dados ala pasulipun kula tetep tresno dumateng panjenengan cakeme ora ana satriya guyu cekakan kaya ngono lho sampean udah mangan potah mudar potah kok mangan kowe mlayu matur ana ngasaning para Senopati matur yen taman Keputren Ndrawati ana malah nyesaken dawuh Raden. Melayu-melayu ana apa ya ketewasan panjenengan Siluman Duraya ngatur kawuningan kepiye sing cetha matur nggih Taman Keputren Ndrawati wonten turan maka Gus ana malih para kau
Kakang Brontowati kowe menungso mati jenengmu sapa? Sabar. Rasaku bengok-bengok bareng aku wis krungu. Jenengku Kuda Jayawinarsa. Kowe sapa Baladewa? Wis ngerti ora aku dadak takon. Kowe minggato Brontowati bakal tak pacangake lan bakal tak dhawuhake karo Sarjakusuma kowe minggato. Kowe aja ganggu gawe marang aku. Brontowati wis bakal ana sing duwe suwitane. Kowe minggat kok kene. Nek gurih temen lunga-lunga kowe. Mayar temen. Kene-kene ngenteni Brontowati iki suwe banget rumangsamu iki. Ke jaman biyen maranggono niku nunggone nganti nyetu nang panggung. Minta foto-foto njaluk ngono wae gurih. Mayar temen. Kene-kene Dedek iki wis suwe banget wis lakon wis alhamdulillah. Nek dijaluk ngono wae mayar temen. Kowe ngeno. Njaluk Brontowati, waton iso ngalahke Kuda Jayawinarsa. Patra patut juweng-juweng patamu pocapo. Raden Kuda Jayawinarsa wis nampi kemandhen saking Sang Hyang Narada. Lho Sang Hyang Kanika Putra nata mandra kagrayang marang Raden Kuda Jayawinarsa gladan mlajar kapiyancem. Taman Keputran Dewati Rumaling wonten buat napa iya wani nggibang anak wadon Brontowati wis tuwa. Jenenge Kuda Jayawinarsa. Yen jane bocah iki bagus. Niki nek omongan sok dleming-dleming kaya wong edan. Stres niku jenenge. Meneng apa? Pun kakang bakat jumakang perwasa marang sing jenenge Kuda Jayawinarsa lah kok brayang jadanipun kakang. Wanas rasane. Nganti pun kakang gladran pun kakang keplayu. Dan pun kakang keplayu saiki aku njaluk pitulungan marang kowe. Pusakamu ki Kacapesan dititipreso iki jane menungso ngendi? Iki jane sapa? Lah kok kuwanen temen iki Bang Brontowati. Yes. Iki bol menawa wae tuh ben. Ora gareng gula. Bagus. Mitra dari Kacapesan iki tandinge gare karo bagus. Waduh. Lah kula niku rasa gila teh wong cacat iku. Monggo kudu maju bareng.
Lah piye kok? Ayo watono biayane wae, bilang wae maju. Ora ono biayane uga menyang sambatan ya sudi temen kok. Udan rekoso kon sambatan, deme duite go lunga ae. Sorry. Iki pancen foto duiten, bukan begitu, Cinuwun. Ini nyambut baik rekoso wis ngetik cetha genah sewengi iki jatahe semene. Ha kok halus. Isis. Karena apa-apane ayo kemenyang meneh. Ha iki wegah bener. Ora sudi yo nek nyanyi. Lewatan nono. Duite tanyangane. Ana duite ya wegah. Kowe iki maju ya maju ning ana duwite kene. Kanan kok yang ngene ben rekoso ya. Muspro tenagane. Wis ora main ngono kowe. Ya wis tak paringi. Ya ngono. Kowe njaluk pira? Ana pira duwite? 500. Lho apa 500? 500.000 to? Mo. 750. Gemang 750 lho apa? 1 yuta. Gemang. Njun njaluk pira? 175. Lah kok mengkeret iki wae. Nanti sejuta iki 175. Kowe maju. Gareng karo Bagong. Yo ora yo mangan-mangan acara yo. Akhirnya ngapain lho kok? Jenengmu siapa nih? Udut Sayang Minarso. Jenengmu siapa kali? Jenengmu siapa Bagong? Saudara urus ngerti gak takon lho. Wis nek dipres ngono ae ora kesuwen. Datang nganggo omongan barang malah wis kesuwen. Nganggo omongan anu artine wis nek perlune gawe wis ngono. Engko nek duit yang bayar duit gak mayu. Cakine ora adil. Kowe lunga saka kene. Ayo. Lunga saka kene. Puranta ati iki dudu jatuh nang makmu iso langsung duweni. Aku kowe sing ngomong. Sing nundung aku Prabu Baladewa aku moh kowe kok cuman rokok. Mingkare iku lunga apa ora wis dadi bres ngono sak kesuwen Mas Jan. Iki 175 ae. Kok dicos dipayang ngono. Ngopeni 175 ditawani 500 ra gelem sak itu ora gelem 175. Becah cerdas e. Lunga apa ora? Ora. Kowe iki lunga apa ora? Ora sudi aku lunga, aku wegah mungsuh karo kere-kere kaya ngono. Mungsuh karo kere ambune ora. Nas, cepet diuleng wae. Ya. Olo gareng lan kilurah batu noyah ngayuh Baskara kene mangsa ilang wujude sarwa bagus badar kurang petruk kantong bono ya
Badyara Rupati. Niki pripun niki dengan kersa ngadosi kula napa mboten Den Ayu. Aku wis kandha karo kowe to Petro, aku ngerti yen to sejatine kowe iki Petro kantong bolong. Nggonku kandha karo kowe. Senajan to ala pasoyane kula purun suwi larang. Oh, lah jebule iki Petro. Oh, ala kowe ta, Tru. Iki minggat nanje, Tru. Aku ki pengen dibojo. Sapa? Putri Ndrawati. Ndara Kurantawati. Iki po. Ayo iki. Waduh. Lah kok ayu tenan, Dong? Iki po, Tru. Lah iya. Kowe mundur tenan nek kowe. Iki Mbak Yumu. Aku tangile, Tru. Ora kena. Sedelo. Aku nyewa ya gelem. Pancen kere tenan iki. Ora kena Mbak Yumu. Saiki ora urusan Mbak Yu, ora urusan Le, ora urusan Mbok D. Leno gasruk. Bagone ora adol ora. Ayu tenan nek waduh jan alah. Terus Jurut bojomu Deni kepiye? Sapa bojomu Deni kepiye? Aku di bojo iki yo Deni tak wayu. Ini tak wayu. Lah iya. Kok Deni sumbangi aku wae. Kaya gelem-geleme ngono lho. Kaya wis dibojo kaya mbok iki. Lah sing penting wedok kaya wedok kepiye iki ora. Sinuwun Ndrawati nang ndi rek? Ora kan. Dak printarene sinuwun jebul iku sing dadi Petro kangen bola. Kula saged minangkani musaka 3 Jangus Limasada Songsong Nuwunaga tumbak Kalawanan. Bisa minangkani panyuwunane anak wedok nggih. Kowe piye Brontowanti? Kula nderek ladosi Petro nggih purun. Ya wis, aku dimantu Petro ora apa-apa. Wah, mboten. Kula niku pun duwe bojo. Tur dasar kula niku wong kere ning kono kawan. Kula niku namung ngaos samudana kepengin gayuh manten teng putra pun Brontowanti amargi niki Putri Wahyu sing kula suwun dipun boyo mboten ngatur ngamarta niki ngemahani dados tentreming para kawula sanegara niki amargi niki Putri Wahyu Kresna sinayeng manggala mangrup mining cakra Niro Kula suwun Ndara Kurantawati kula boyo teng ngamarta. Kajengipun para kawula niku tentrem adhem ayem niki merga kawula abdi mosak-asik. Agi do ngrekoso uripe. Mugi-mugi niki kula boyo teng ngamarta niki saged mahanani adheping para kawula, tentreming para kawula apa sing dijaga sepakon, sing disedya satumeka, sing dicipta sadadi. Iya Petro, niki kula boyo. Iya Petro. Ya kok piye Semondro? Kowe iki ngopo to, Wer? Dower. Aja dampu kok. Ora iki mau njogo piye mumpul Kawati mau. Iki gandeng Putri Wahyu. Aku ora pengen dibojo iki. Sing penting Brontowanti diboyo nang ngamarta iki sing manani tentreming para kawula. No. Ya ora iso tak bojo. Ora. Tak pake wae, Pong. Wong
nakalan. Mundur kono. Ran musiran iki nek ngantuk kok mlebu kono ora nang kono. Ate sore mau aku nek tekan lho. Petruk lho. Dibel teman-teman. Nggih, wis matur sawet. Buat mau kolong taman Dorowati. Kok piye? Inget dados satria ngendi bangkun Kumapati menika Petruk. Lho, Petruk meneh. Petruk Yai mangkaten ora. Sing saged kala-kala Petruk. Ing saged minangkani panyuwanipun pun Kumapati nggih Petruk. Kula nyuwun pados para kura dipun giring wangsul sarja kusuma sabar nganipun dok kan mumpung Kumapati. Wah pancen bocah sial tenan, bocah sebel sarja kusuma. Sampun-sampun dok sampun-sampun pengin kula-kula gagal sonono wae. Wis pun ngangkat njaluk pamit aku tak bali nang Kartamesina, tak giringi kono bali kono Mesir. Ora gelem bali tandangane rasane ngono. Pindha Keningosi dapat patu ngasta pusaka senjata cakra kalepasaken uwal saking ngasta tumama dadanira Prabu Dewamurti satemah geblak ing Bantala Prabu Dewamurti sirna margolai. Gua ngamanto belano sedane wong Prabu ketak cangking sirahmu kowe. Satya Kakak sapa? Ora Batara kowe sapa? Prabu Dirgamuka ya, aku Prabu Dirgamuka. Ayo belano. Sedane kok Prabu ora gelem ingkang aku tak sampah ayo.
Bibos guru tiba dalam. Wis diboyong Triwati omong lakon Triwati yo putraku sing Prantawati. Iya. Pinangka sena teneming para kawula sanegara iya Mas. Lan pusaka kang kriyasana nggone boyong Prantawati wis kondur ana rata-rata jamus Wimasada song-song Tunggal Tumbak Rawulan wis lenggah ana ngedhok saka Dimas. Ayo bakal kakang kula kakang ngamalta. Muji syukur kunjuk ana sanes Gusti Kabanyipta jagat. Sesanti Jaya Jayanti Rahayu. Rahayu kang tinemu ya. Kresna kakangku tak dereki Dimas Warkudara.